ranah ego wong tua iki mengalahkan segalanya ya. Iya, heeh jane. Aku rada meratapi nasib tapi musiknya kayak ngene ya ora sedo galau. Iya, ora patut awake galau iki. Bener. Gara-gara tak ceritani curhat cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggake keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewe. Ojo nganti enak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jalo dilairke
Setia.